Rumiyin Den Ayu oh iya Ika Singo budaya iki golongane yoga-yoga ini gawe kreasi rasa mbok notne. Kreasi baru. Ya, selamat malam. Kaget aku. Mbok ya sing aku kangen. Ya sak kangen-kangene. Piye to? Wis ngene. Kowe nek tanah kangen-kangene tenan, selehke ayo nang guri delet. Wah mesti tanah ki kok. Ora kan ya ber ngene lo cipikan sik. Ngono lho. Hari lo pengen. Sakjeng jublek aku ngemse lagi iki lho. Lah piye? Aku ki ndemek tangane penyanyi kowe ngewel kok. Lah kan awake dhewe suwi gak ketemu Om. Ya. Terakhir 2012 2023 kok 2002. Dadi kan aku kangen. Aku gak nyokot loh Pak De. Kowe arep operan. Lah kuwi lho ora kok nginting rangkulan, nginting ngidaki sikil. Wong dipeluk kok iki lho ponakane kangen Pak. Wis Aku kangen. aku ya ngerti nek kowe kangen karo aku. Tapi kangenmu iki mesti nggawa musibah. Mu mesti rekeningku sudon neh. Aduh, sehat tau Pak? Ya, Nah, sehat. sehat. Alhamdulillah, untune sik utuh. Utuh ora tau nggo mangan kok. Lah terus Nggo ngemut tok. ngemot tak? Mangem kok ya. Lah nggih. Ya sing baku wong urip iku tambah tuwa Nggih. ya tetep pinaringan sehat. Nah, nggih amin. Rezeki pira-pira disyukuri, dinikmati, Nggih. iso berkah kanggo anak, kanggo putu. Amin. Jan. Jadi saya tua ngerti ngene iki untune tambah bakoh ya. Bakoh. Lah nggih pantesan Iya. Abah Toto ora tua-tua. Wong sing disawang ngene kita. Nah, Abah Toto gak mungkin nyawang ngene iki. Lah terus? Kuwi gak petang disawang. Tenan. Lah terus dia Abah mana? Toto iki khusus kagem ibuke yo. Lah nggih. Lho nyawang ya kan duwe mata Justru itu Abah Toto disawang iki to. nyawang penyanyi vokal cilik-cilik ngene iki. Piye? Tenan pikirane tensine saya dhuwur. Bolak-balik tambah bensin. Iya toh. Gak roh aku. Apa tangannya arek ngangkat udah langsung dicekel nyek. Makane toh nek ndele sikil kuwi iki aja saenggan-enggan. Engko sesuk tak lorot kathoke tenan bocah iki. Ngene. Nduk, Jeh, ono Bapak. sing prayoga Nggih. konco para pilenggah sedayanipun pun manut dirimu. Nggih, suluk salam riyen nggih. Yo. Suluk. Oh iya. Lah piye aku ora ngerti. Koyo ben kok. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bengi iki aku rada sedih, Om. Sedihnya apa? Budal tanggapan numpak motor, gak nggawe helm digonceng numpak Supra. Iya. Terus Masuk angin, masuk angin. kerono jalan. Mau aku nek ngerok nek nguri mau aku. Lah terus Oh, sing luwih mandi ki ngarep. Dadi ya. Bayang. Bus iki kok malah tekan jenis tekan ndi to? nah ya. Ono. Jajal ndang mlaku mengarep aku pengen ngerti ndang. Ya ngene. Iya. Ndang terus. Bahagia we. Abah sing satu kono tongkat ya, Bah ya. Peru. Lah piye? Abah Toto nukone kursi roda. Lah kok mlaku kok ngene iki lho nyapa. Ah kono Jeh. tembange dhisik. Bocah gunung. Wah. Bocah gunung. Aku pengen kamu berbawa. Yo. Berbawa. Ah. Ya, apa kan bahasa Indonesianya ta? Berbawa. Ya, berbawa. Silakan. Ere, ya sik, aku tak ndelok. Heeh. Ngono. Nyerpek
ya? Iya. Gak apa-apa. Aku dibawa anyar sinom yen ing tawang sepiro. Semene. Ingeti aku toh, Om. Ya sik to. Semene lho. Apa semene? Masa nggenamu semono tok. Sak KFC. Duh, ilang gawane. Hilang. Kayuyon mrek Piye? Bojoku elek tenan, kerepek aku dihapusi. mreng sira Nimas Bocah iki ketoke anu iki. Tombo iki. Sing kok awe kok ngisor iki. Nang ngene kan aku gak wani to. yen pinuju geget lati Aja srek kae. Wong digandrung kok keder kabeh. lan uga yen rekmo Nangis to, nangis. Iki apa-apa masalah kok tibone nang aku to ya? Oh iya, tenang. Kayak mau sir iki njaluk gendong kene kok. Aku. Ora. Oh, tak kira aku. Ireng. Malas katuk wilis nuju Kacangnya gosong. prana sayekti senadyan to rada kingsun ika kok medeni agawe sengseming rasa mongko nadyan wus panggih nyapa mempreng ta saebo bunga rasaku bisa nyanding saben dina najan aku bocah gunung Sampean sing gendeng. gunung kleru kok Nadyan aku bocah gunung kepengen gunung ora susah hati nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi
aku ngono. Ya aku nek kene, Nduk. Simnit toh. Mau jailane nakal kendangane. Siapa? Oh ngene Nakal. digekne irama ketawangan basa tak beksani ketawangan kono mandi. Aku iki besar ngene. Badanku anjoy. Batene padha ya. Padha. Walah, aku wis kadhe ngene. Aku sarep maju. Tukang gawe kecelik MC. Lah iya. Mulane nek sing ngendang jailane nek MC-ne ora aku. Biasane bar ngono MC kuwi mesti daerah tinggi biasane. Lah ya kadang aku maju. Apa kowe ra kelingan? jane nyanyi apa birahi jane. Oh iso bungai kaya. Aku suwi gak tau melok ngene iki. Pancen yo ngene yo tak usulke karo Abah Toto. Wong nggone Abah Toto menak sing penting siji semangat kerja itu harus diprioritaskan. Prioritaskan. Baleni. Nggone Abah Toto ki menak. Jadi sing penting siji. Nah, semangat kerja itu harus prioritaskan. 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 Oh nek cangkem kangen kamu sosolen. Diutamakan. Nah, ngono lho. Diutamakan. Heeh. Ning apa do mburi iki do geger kabeh. Ane wong mesra we iri kowe. Apa kowe ra kelingan? Ndang burup. Ndang lungguh kok ndang burup. Lah. Wah,
aku mbok idek-idek. Aku ki mesti Aku ndang. Wes aja. Wes rasa. Saiki latah iki. Kon mburup ya mburup tenan. Ije. Wah, jan kayang regang dasaripun sumringah. Ika anggenipun kepareng lelipur konjuk sangya para pilenggah sedayanipun. Inggih, mengke dipun rantos pun sah kesesa kondur. Mengke sak rampungipun para kadang singa budaya anggenipun paring lelipur, ngiras pantes dan juga mau tanya ini saudara dari Jakarta masih keluarga dari Jakarta masih ada? Oh masih? Ya nanti diberi kesempatan untuk sumbang-sumbang lagu. Persilahkan keluarga dari Jakarta. Lebih dahulu Anggun Singo budaya. Iki ayang aku ayah kok. Anake berarti. Anjir. Demes kowe nek ngaturi aku Pak Puh kuwi wis pas. Pas. Lah aku kaya anake sampean to. Ya cara pernahe ponakan. Ponakane saka bapakmu. Anjir. Pripun? Ayo manut situasi dan kondisi kudu pinter-pintere membawa situasi ya aja alus terus tapi ya campur sari ben bervariasi ora ngantuk ora jeleh mengko iso gilir gumanti para-para ingkang badhe nderek tetembangan mengke diparingi monggo duwe kalih kula mboten napa-napa nggih kono ngobo para niyaga singa budaya iki mau kan sampean ra nyanyi to urung nyanyi to urung toh, urung kok berarti kudu duel mbek aku. Duet maksudnya. Bengi kok inciman tok. Salah kata ya hancur. Duete apa Cahayu? Ora apa-apa jenenge. Dimaklumi wong tua iki mbok ngono kuwi lho. Wong tua iki. Aja meneh kok tulisan catetan lagu bojo sosok lali kok. Aduh, lha bojone masa kurang siji. Lali. Lali. Apa iki? Loh, ayang-ayang to. Oh, asem. Ceples kita. Seneng ngegekne gawe wong tuwa. Nyah iki lho, nyah sayangku. Tong. Yo. Nyah sayangku, ya. Aku duwe dhewe. Oh ya wis, aku yo ndek duwe. Ning HP ku ra ning sinyale. Kono ayang-ayang. Monggo bareng ayang-ayang diganti ayah-ayah. Semangga. Budaya. Apel beda. Tresno iku akeh pacoban Padahal aku sayang Aro tumboko Ngendika bisa Iki to aku Siramu
prajogo yen turu kabisa ringkang kuwasa Kamas kopi sing tak sayang lalilo aku kudu kelangan Nimas Mustika ring ati tunanku
kene tak. Nduk, wis sing pinter masalah HP. Heeh. HP ini waya diurus. Ya darwadi
Tanpa ada kekasih
Matur sembah nuwun. All in for you. Kok nyenyet? Seneng karo liyane arep cemburu
Bina Budaya. Bapak nyanyi, Bapak kesini sama saya. Oh nanti. Sini, Mak. Sejelas karo wong tua
lagu selanjutnya pengantin baru mugi-mugi Mas Pigo kali pasangipun saged